dari ibu-ibu dapur di belakang. Aduh sayang. Iya iya iya. Oh yo yo. Iya iya iya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggo leren neng jaga kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae. Taman asmara gubuk kae nyimpen pati wiwit-wiwit biyen dumeka saiki gubuk kae kebak crita wayang bengi nganti kakatrina. Cek tukang son sentimen gareng nyanyi dipateni kesenggol makan aja ngantuk. Catetan sajroning ngati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren neng gubuk asmara. Iya Dana Production Indonesia. Oh ah he oh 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 ah he oh ah he oh ah he oh ah he. Mas Gondrong juga rapuh. Aduh sayang. Yuk yuk yuk. Mas Samin yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggo leren ning jaga kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tak go andum tresno tanpa bantal tanpa kloso pae bot abote ke taman asmara gubuk kae nyimpen pati wiwit biyen dumeka saiki la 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 gubuk kae kebak crita wayah-wayah bengi nganti kagatrina la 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 la. Dulur-dulur dari Kapuk Muara sampun rawuh Mas Yadi, Mas Samin sarombongan, Mas Gondrong, matur mbah nuwun. Nanti kalau sesudah dahar santai ngopi, joget, minta lagu dipersilahkan. Juga ini dari rekan-rekan Mas Nganten mungkin yang berseragam. Catetan sajroning ati datan luntur saya merati
dadi garwa mergo leren ning gobok asmara ayene tenane yuk Dek Dika Tunggal buka sewiji. Bude monggo to Bude. Monggo. Jumeneng riki lho Bude. Mangke Bude kelangenane napa? Mesti perahu layar. Tembang kangen. Oh, tembang kangen. Nggih. Bar niki nggih. Bujum bar niki nggih bujum nggih. Monggo. Janjane kowe ning endi? Gelagatmu. Kita bergoyang jangan
terus MC, didukungnya di belakang. Kalau sepelannya sudah cocok, temune rasane penak. Janjane. Dek ramen. Bar niki mangundutan saking Bujung nggih Mas Gareng nggih. Tembang kangen. Tembang kangen. Oke, siap. Bujung beserta besti-besti ditunggu. Ini tim senam. Bude. Tim hadroh. Wanita solehah. Loh, betul, Lah iya, betul. contoh yang baik ya Bu Jem nggih. Solehah pokoknya. Yuk, one, two. Janjane kowe ning endi? Badanmu. Ayo, iya, iya, iya. Aduh, duh, duh. Iya, iya. Satu tembang kangen buat pasukan
nuwun nggih. Mas Sehat-sehat nggih nuwun. Mbak Bude Jum. Yuk, yeay. La ilallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la
ngelamar MC Gareng. Yo. Iya Mbak Fitri sama Mas Tari. Seleret ireng tak sawang tambah
Sintiung kalian Fajar Gemilang Audio Sound System ugi diabadikan oleh Dana Production. Yen kelingan lelakonku zamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri kabyan bagi lair lan batine sering dolan neng omahku perlune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manise nanging cuma ora bisa urip bebarengan senajan aku wis sumpah tetep tresno lair batin Mas Agus Supriyanto, pripun Mas Agus? Lemu awake. Seger melek telung dina telung bengi. Bu Murniati pripun Bu Murni? Nggih. Sing penting seneng. Nggih Pakde nggih. Wis pokoke iku dihibur kudune seneng. Wah, harus seneng. Mas Agus aja merengut ya Mas. Bu Sri. Awas yo. Kowe nang kene tak wani mbak aku pokoke tak suampluk tenan pokoke Bu Sri ngene. Sri Suyatmi. Iki tuwuhan sagunging para rawuh sepeda malih ngaturaken sugeng lelenggahan kanthi martu-martikaning penggalih. Mung jalaran pepisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang marga kelingan ireng manise Swida malih gotek muara laras singkang mijil saking laladan kapuk muara seneng kuyung kalian Fajar Gemilang Audio Sound System ugi saking kapuk muara juga diabadikan oleh Dana Production. Yen kelingan lelakonku zamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri kabyan ayu lair lan batine sering dolan neng omahku perlune
jalaran pepisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang margo elingan ireng mani Lir tandure wong sumit